Assalamualaikum dulur-dulur. Monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Sabtu tanggal 22 Maret 2025. Cikal bakal channel ten Desa Dukuh Ireng, Banyudono, Pengging. Cikal bakal channel badhe sowan Pujangga Solo. Nggih punika Raden Ngabei Yasadipura Setunggal. Bahwa bilih dulur-dulur dereng mangertosi mangkomipun Eyang Raden Ngabei Yasadipura, kula paring mangertos mangkomipun. Menika mangkomipun kang wonten bangunan cungkup niki. Kula paringi perso niki sejarahipun. Bila dulur-dulur badhe sowan dumateng Raden Ngabei Yasadipura saged dipadosi ten alamat Google Map makam Raden Ngabei Yasadipura. Niki enten ada maknane niki. Makna sanggaran. Mengke nyuwun perso dumateng juru kuncinipun. Tata cara ziarahipun manut desa mawacara mangaten dulur-dulur. Menika makamipun Eyang Raden Ngabei Yasadipura. Mengke kula lanjutke Eyang Yasadipura kalih. Nggih punika Raden Tumenggung Sasranagara Yasadipura kalih. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum. Makamipun Eyang Raden Yasadipura ingkang kula tresnani. Kula lanjutke kula medal ten pintu sebelahipun. Makamipun Raden Ngabei Yasadipura Setunggal. Kula lanjutke ten makamipun Raden Tumenggung Sasranagara nggih punika Yasadipura kalih. Yen sebelah nika mengke saged kirang jelasnya mengke saged hubungi nomor kula. Menika makamipun Raden Yasadipura kalih. Nek sing menika ndek wau makamipun Eyang Raden Ngabei Yasadipura Setunggal. Nek niki putrane Raden Yasadipura kalih, Raden Mas Tumenggung Sasranagara. Menika kula paring pirsa. Yasadipura kalih Raden Mas Tumenggung Sasranagara. Menika makamipun
Dek wau kula sampun suluk dumateng Eyang Raden Yasadipura Setunggal, tapi dereng kalih Raden Mas Temunggung Sasanagrana dereng. Mengke sak banjure damel video mengke nembe suluk dumateng Eyang Yasadipura kalih. Informasine Cikal Bakal Channel dinten Sabtu tanggal 22 Maret 2025 nggih punika sowan dumateng Eyang Yasadipura ten Pengging Banyudana Boyolali. Mengaten dulur-dulur, mbok menawi konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur, saged di-subscribe, di-like lan di-share. Mengaten dulur-dulur, matur nuwun. Kula parengke ten gene Eyang Yasadipura Setunggal melih. Ten mriki enten makomipun Eyang Yasadipura Setunggal, Eyang Yasadipura kalih, Eyang Yasadipura 3. Ning kula dereng ketemu Eyang Yasadipura 3-ne Raden Mas Pajangswara, dereng ketemu. Informasine sak meten riyen dulur-dulur, matur nuwun.